Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah kemawulan yang pengiran. Jadi misalnya ke sholat ya mergo diperintah pengiran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita jadi budak di kokon masak majikamu masak sate terus kita kepengen kok aku entek 20 sunduk itu sopan to ora? Ora sopan. Nek kowe budak tenan kon masak sate ya masak sing tenanan engko majikanku ben mangan sing enak. Ora kok kowe pengen mangan. Padha kowe nek kepengin mlebu swarga ya salat sing tenanan tapi rasa bayangno mlebu swarga. Nek wis fatkhuli fi ibadi kok lagi fatkhuli jenazah. Ya iki wong ora kepengine langsung swarga tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau kalian malah orang sekarang tuh ingin masuk surga tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fatkhuli fi ibadi, kowe iku dadiyo kawulaku sing apik, sing ikhlas, sing orientasine ilallah lagi buat fuli jannah. Eleng-eleng ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatam mardiyah. Urutannya napa? Fatkhuli fi ibadi lagi buat fuli jannah.